Wih, sujud Allahu Akbar. Sujud. Jengking mau piye? Nah. Kaya monke. Ya iki ning ngene lho. Terus cepet. Nah, kok masih lo masih. Kuwi ndonga apa wiridan? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Oh, iki wiridan nang model anyar ya ngene iki. Yo. Iki sangat cepete ya ngono kuwi. Selak sahur. Oh, iki lain dikir. Oh, dikir lho. Ya nano, wis dikir Allahu Akbar. Wis.